Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Kliwon 8 Mei 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak suka bingah. Lukas 2 ayat 2. Lukas 2 ayat 2. Nanging senajan mangkono aja padha bungai marga saka roh-roh iku padha nungkul marang kowe, nanging padha bungao marga jenengmu wis katulisan ana ing swarga. Para adiyuswa, minangka kagunganipun Gusti, tamtu kita suka bingah saged nindakaken timbalanipun Gusti lan wonten kasil ingkang sae. Kadosta saged mimpin pepujen ing pangibadah, mawartosaken Injil lan nenuntun tiyang sanes dumateng Gusti Yesus, nindakaken patuhen lan ndongaaken sinten kemawon numusaken kesarasan. Saking sedaya peladosan punika, pundi ingkang numusaken mongkoking manah, pundi ingkang bingahaken? Gusti Yesus mboten namung miji kaliwelas sekabat, nanging ugi miji sekabat sanesipun. Panjenenganipun ugi miji 7 tiyang ingkang kadhawuhan mawartosaken Injil ing papan-papan ingkang badhe dipun lampahi. Tiyang punika sami dipun paringi ayahan lan kesagetan nindakaken timbalan, malah kepara kaparingan pangwos kangge nindakaken kaelokan. Saksamunipun punika lajeng sami kempal malih sak perlu mawas diri ing peladosan, kata kaelokan ingkang numusaken kabingahan awit saged nundung para setan. Nanging Gusti Yesus ngemutaken kabingahan ingkang ageng dite karono saged nindakaken ayahan, nanging karono kita sampun nampi kawilujengan. Bab punika jumbuh kalian Lukas 2 ayat 2. Nanging senajan mengkono aja padha bungai marga saka roh-roh iku padha nungkul marang kuwi, nanging padha bungao marga jenengmu wis katulisan ana ing swarga. Para adiyuswa, cetha sanget sedaya kabingahan dite awit kita saged nindakaken ayahan, dite karena pinunjul ing ayahan, nanging kabingahan ingkang sejati awit pakaryanipun Gusti ingkang sampun nebus dosa-dosa kita lan milujengaken kita. Panjenenganipun sampun nyerat nami kita ing kitabing pagesangan ing swarga. Sumangga kita sami ngriyadinaken kawilujengan peparingipun Gusti, inggih punika sumbering kabingahan ingkang dados landesan kita nindakaken timbalanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, suka bingah ingkang ageng karono kawula sampun tinebus dening paduka lan nampi kawilujengan paduka. Monggo paduka ingkang berkahi para adiyuswa ing pundiya papan, paduka ingkang reksa, paduka ingkang maringi kekiyatan lan ugi berkah. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka boten negakaken, malah kepara paduka badhe maringi kekiyatan ingkang linuhe bagas kesarasan. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan sae ingkang sinau makarya gesang ing bale wismanipun kawula pitados anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa ing gereja klasis sinode tabloid adiyuswa wasita adi pengetan halun ing Jakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa
para adi yuswa lumantar menapa kemawon ayahan lan kegiatan ingkang wonten. Matema para adi yuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasabat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Seramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Semoga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adi yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.